Ayo Mi aja sini, si munggah nih panggung nih, munggah, munggah. Munggah mari panggung. Ya Mimi Gambreng, dipersilakan. Oh, daripada di lelera, mending sendiri bisa pegatan-pegatan baik. Bagian randa, sing penting bahagia, timbang karo sampean, sing sering gawe lengar, bagian dadi dayudi, dadi dayudi. Oh, randa ayu, jarang dikeloni. Mama gambreng ayu doi, mama gambreng, masih terpikir selalu mama gambreng. Terus mama gambreng, mama gambreng. Omongnya sing setia, tapi nyatane disegule si bagian randa. Sing penting bahagia, imbang karo sampean. Sing selalu gawe lengar, bagian dadi dayudi, dadi dayudi. Si bagian randa, sing penting bahagia, imbang karo sampean, sing sering gawe lengar, bagian dadi dayudi, dadi dayudi. Randa ayu, jarang dikeloni, jauh temen si A, ya Allah. Ayo, dijembari, siapa ini? Nang Dorman, di situ ge. Si bagian randa, sing penting bahagia, nimbang karo sampean, sing sering gawe lara, bagi dadi dayudi, dadi dayudi. Oh, oh, randa ayu, jarang digeladi. Oh, oh, randa ayu, jarang digeladi. Oh, oh, randa ayu, jarang digeladi. Terima kasih buat Ang Dorman yang punya kawasan.